uga sing tupaka melun ngeningken jasanga pegi kawangku sagung jajan nanging sanget angiki bisa ngresikane putra kang handhok saking wiyadi yang lumengkat dung malengkung berkawrasan pindha lukar keswa kang panjrah Sikropala kang tumingal prangat campo sami medali liratatit wileting koto Dayo angkong manguncang nedeng benjang sangat dimicil latinya medali wos terus to Surawila kaya buta Singawergil Koko Prabu kadosa pundi anggenipun nungka para seksa seluman kala wau Koko Prabu Wulhananira Yayi jebul buta seluman mau saka dandang mangure jenenge Jaramaya. Dina semengko Jaramaya wis kelakon kendhang kapracundhang saka negara Ndrawati. Awit saka krodaning adimu Si Setyaki. Banjur saiki prayogane laku terus kepiye Yayi? Koko Prabu lampahan ingkang tumempuh wonten negari Ndrawati dadi ten semangke tertamtu badhe sambung sumambung tumrap negari ingkang dados pengayomaning Ratu Ndrawati. Mboten namung Ndrawati, mboten namung Mandura, ning wekdal dinten samangke negari Ngamarta ugi semanten kenging pagebluk Mayangkara. Awit kula nampi nawala saking Ngamarta, Yayi Prabu Puntadewa suruh sanget kepengin amandhangi rawuh kula Koko Prabu. Banjur prayogane dinten samangke rening sampun sirep dahur ingkang tumempuh wonten negari Ndrawati, monggo Koko Prabu kula dherekaken. Tumedhak wonten negari Ngamarta saperlu mapan wonten negari Ngamarta sawetawis aningali kawontenan negari Ngamarta
ingkang ugi kenging pagebluk Mayangkara menika Koko Prabu. Iya. Pun Kakang ora bakal silak suminggah nderek kepareng paduka Yai Prabu Setyaki. Wonten dawuh Koko Prabu. Dina semengko pun Kakang ngarsa jengkar saka negara Ndarawati mangsa bara kendho kencenge pernatan amis bajining kahanan Praja Ndarawati. Nggih, Sendika ngestuaken dawuh lajeng parangipun. Sira Syadi ndak derekake. Ndak keparengake nderek pajang pasisiran untapke lakuning pun Kakang. Menawi mekaten sendika ngestuaken dan aja kaya kami bocah metu njaba tatanen baris Mutyaki. Henjing bidal gumu